Kawistoro. Binarung suara yang gending ingkang kairing sarangan dening para kadang karawitan Condro Kirono ingkang mijil saking laladan boyo langu Tulung Agung kawistara dening pinangaten kakung sampun lumebet wonten ing sasana pawiwahan ingkang menika sampun lulus harjo hangenya kaparingan unjukan ingkang mijil saking wujuding kendhi pratela ingkang menika ugi salajengipun pinangaten putri kadharaken jumeneng sawetawis kabedhol saking sasana pinajang kadharaken mandhap tumuju wonten ing sasana Bokor Kencana hanenggi sasana panggih ingkang menika ugi mboten kasupen dening pinangantun putri Genduk Mutiara Citra Putri ugi kaparingan unjukan toya wening unjukan ingkang mejil saking wujuding kendhi pratela mugi lulus raharjo pinangantun putri sampun samekta gati sawegeng diri ingkang ugi kadharaken dening Rama Delasan ibunipun ingkang menika ugi kawistara dening pinangantun kakung Nimas Bagus Angger Panji Irwana sampun samekta gati sawegeng diri badhe ngayahi upacara panggih wonten ing kalanggahan ingkang sampun kasamaptakan punika. Minangka kagem hangiring upacara panggih ingkang menika sesarengan dening para kadang karawitan Condro Kirono kaungel gending ketawang kodhok ngorek ingkang menika kawistara dening pinanganten sarimbit tansah sampun hamiwiti minangka hangayu pocoro panggih ingkang menika ugi ingkalah menika panjenenganipun Bapak Jurnyo ugi kadharaken dening panjenenganipun Ibu ingkang mijil saking Khadijah Fatih Muwa Khadijah Wedding Organizer ingkang menika kawistara dening pinanganten putri Arsa Sembah Kalbu dening panjenenganipun pinanganten kakung Tondo Yekti pinangatan putri asung pahormatan dening Kang Garpo paripurno asung pahormatan pinangatan putri ing pinangatan kakung ingkang salajengipun dening pinangatan kakung tansah pinidak antigo ing podo pecah sanaliko antiko sampun ingkang mulya sampun pecah ingkang salajengipun dening pinangantun putri Arsa Arsa Hangiyali Sruing Sakerta minangka mugya lulus raharjo ingkang menika kawistara dening pinangantun putri Hambaso sarengan dinding toyo ingkang kacampur kalian Sekar Kalpotaru Dewondaru Jayondaru
ingkang menika ugi gadahi pralambito wujuding hangicali Sukerto mugi lulus Raharjo. Ingkang menika kawistro ugi sampun paripurna ingkang salajipun dening pinangan putri ingkang mangke paripurna sembah kalbu ugi kadharaken jumeneng wonten ing sasana sasana panggih. Ingkang salajipun dening pinanganten kakung tansah jumenengke dinanganten pinanganten putri ingkang menika ugi tansah badhe kadharaken jajar sumanding. Kala meniko kawistoro dening pinanganten Sarimbit tansah bad hangayai upacara adat Widi Widono wonten ing laladan Surakarta hadi dening rat lumebaripun wonten ing laladan kita Tulung Agung. Kawistoro wis jajar sumanding pinanganten Sarimbit putri Dumas Dalasan dan Bagus Satrio Kembar sumangga kembar mayangnya pun dipun lukar ingkala menika semoga. Semoga wujuding Sekar Kalpataru Dewa Daru Jaya Daru hanagih kembar mayang tansah kalukar dening putri Domas. Monggo. Ingkang menika kawistara sampun jajar sumanding pinangkatan putri Nimas Ayu Mutiara Citra putri Dalasan Nimas Bagus Angger Panji Irwana. Ingkang menika kawistara sampun sinengkepan sindur ingkang warna rekto mewah seto dening ingkang Rama ingkang menika tansah badhe hamboyong pinanganten Sarimbit kadharaken tumuju wonten ing sasana pinajang. Wondene minangka ingkang hamakili ibunipun menika wonten ing wingkingipun pinanganten Sarimbit. Wonten ing wingkingipun nggih Bu nggih. Di belakangnya ayo. Kawistoro dening pinanganten Sarimbit kadharaken dening ibunipun ugi ingkang menika ingkang hamboyong pinanganten Sarimbit anenggih panjenenganipun Bapak Sujar minangka ramanipun Nimas Ayu Mutiara Citra Putri Pamesti ingkang menika sampun jumeneng wonten ing sasana pinajang kape dinding pun panjenengan pun Rama Dalasan ibu pinanganten putri. Kanthi pinayungan karaharjan kawilujengan tebih ing sambikala pangging Srat Maja pinanganten Sarimbit. Sigra kalajengaken upacara krobongan kapurwani bobot timbang. Bobot timbang ugi ngemupas semua nimbang bobot bebeting pinanganten Sarimbit. Pinanganten kakung kalanggaken wonten ing sisih kanan. Pinanganten putri kalanggaken wonten ing sisih kiring. Asto ingkang Rama katumangaten wonten ing pamedanganipun. Nggih, wonten pundak nggih, wonten pundak. Pundak nggih. Nah, menika ugi sampun dipun ijabahi Gusti Kang Maha Kawasa saged dahar sarengan kalian pun panjenengan Dok Cahayu inggih Raden. Boga Jenar Manca Warna wis ngarani pinayungan songsong janur kuning minangka pepetaning pengayoman.
Buka jenar minongko dede rezeki engkang singlar saking paugeran agami menika pinangatan saripet mugiyo tansah ayem tentrem tansah dadoso keluarga engkang bagyo mulyo paripurno dahar pinangatan saripet kaparingan ujuan engkang warno rekto tegese warno abrit ingkang menika tansah kadherekke dening panjenenganipun Den Bagus satra kembar ingkang kadhetik kembar warnane kembar busanane punika kekalihipun minangka kadang sinoman ingkang pinilih ingkang tansah nderekke wujuding unjukan ingkang warno rekto wonten unjukan ing kalem menika bilih toyonipun kalian Bapak Sujar dalasan Ibu Sri Wahyuni kapundhut saking pitung sumber ingkang sepuh wonten ing laladan Tulung Agung sumber ingkang sepisan menika kapundhut saking laladan Ngentrong Campur Darat anenggih saking Tlaga Buret sumber kaping kalih menika kapundhut saking laladan Besole Besuki Tulung Agung punten ing laladan makom bedalem ugi kaping tiga punika kalian Bapak Sujar kapundhut saking sumber punten ing lereng Gunung Wilis lan lintunipun ing pangajap toya inggal menika ingkang ugi sampun kebak donga-donga sekti sampun kebak mantra-mantra sekti saking pun panjenengan Bapak Juru Jemuk Dalah para sepuh para kiai para alim ulama ing pangajap paripurna hangunjoto yang kalam menika pinangatan sarimbe tansah tinemuo hayem hayem mewah tentrem tinemuo wening manah mewah meneping kalbu paripurna pinangatan sarimbe hangunjuk to yang kalam menika ugi salah singipun kaderaken jumeneng sawatawis pinangatan sarimbit Bapak Ibu kaderaken mandap saking sasana pinajang arso badhe hangayahi upacara mapak pisan rawuhing kadang pisan Sutrisno Bapak Imam Subandi dalasan Ibu Siti Sumiyati pidalem wonten ing laladan Cluring Banyuwangi ingkang ketemben rawuh kawistara sampun samekten gati sawik diri wonten ing sasana ingkang sampun kasamaptaken tansah badhe hangayahi upacara mapak pisan ingkang menika ugi kawistara dening Nimas Ayu Mutiara Citra Putri dalasan Nimas Bagus Angger Panji Irwana kawistra sampun jumeneng wonten ing sasana pinajang arsa paring pahormatan dening rawuhing Rama dalasan Ibu saking pinanganten kakung kawistara sampun paripurna hanggenya jawat asto Romo Ibu pinanganten sarimbit ingkang salajengipun sumangga dening panjenenganipun kadang pisan kadhiraken binarak tumuju wonten ing sasana kalenggahan ingkang sampun kasamaptaken ingkang mangke ugi tansah paring puji astuti puji astawa dening pinanganten kekalih anggenya nempuh aning alaming bebrayan manggihana suka Basuki ingkang sarwi kaesti canelo sampun kalolos sigro lumampah satmojo pinangatan sarimbit lumampah tumuju wonten ing sangajipun Rama dalasan Ibu pinangatan kekalih arso badhe hangayahi upacara sungkeman
tanggeping asto sumungkem ing jengku sinartan heninging cipto rumasuk wonten ing sanubari. Ibu nyuwun tukon kang kathah nyuwun tambahing pangestu ya kolop tak tompo gawe gedening atiku pangestune pun tanpa nono yondo kula cadeng kantoso kalih kula pundi mustaka mugi dados simat paripet kanjeng ibu nyuwun tambahing pangestu romo ya kolop. Tinggal menunjukkan tambah yang panas tu yo kolop tak tompo gawe gede nengatiku panas tu ni romo tanpa nono yongger kumanti penangatan putri arsa sumung kemonter ngesaning romo nipun lewat depannya mas romo. Romo kula dinten kalah menika nyuwun duka ingkang kathah romo nyuwun tambahing pangestu sebisa malah nyuwun tambahing pangestu anggen kula hamiwiti urip palakrama romo ya kolop tak tompo gawe gedening atiku pangestune romo tampanana ya nduk cadhong kantoso kalih kula pundi mustaka mugi dados simat paripet kanjeng romo yo tambahing pangestu ibu ya kolop. Kawistara sampun paripurna sirat mojo pinanganten kekalih sumungkem wonten kesaning romo dalasan ibu pinanganten putri laju kapertasaken arsa sumungkem wonten kesaning romo dalasan ibu pinanganten kakung datan prabedo hangenya sumungkem mas bae dirantos mas wah ditinggal teng Banyuwangi wah digandolke aya datan prabedo hanggenya sumungkem wonten ngesaning romo dalasan ibu pinanganten putri ingkang romo mewah ibu dupi nampi sung pengkang putra sakala pinanganten hangles kekes kadya linolosan bebayune gembeng-gembeng wadanane brol mijil ingkang waspa lamonto cinondro kadyo mutioro kang dirinunci karet perwaning dumadi romo ingkang hangukir jiwa raga dadyo lantaran ing tumuwuh ibu kang wuskuwa dadyo papaning yoga broto wiwit rikala semono ngantiyo dewasa ingkang romo mewah ibu dupin nampi sungkem ingkang putra sakala romo ibu dedek pedekso kadya tugu sinukerto yen dinuwo datan kuwowo gumanti pinanganten kakung arsa sumungkem wonten ngesaning ibu nipun kapandhuing raos ingkang tumanem wonten ing kalbu saksana jroning cipta hamung paminta wonten ngesaning Gusti ingkang murbing dumadi mugia bocah sakloron hanggenya nempuh aning alaming bebrayan manggihana suka basuki ingkang sarwi kaesti sehingga lantuk talining brayat wujuding pratimo minangka rengganing wismo paripurno pinanganten kekalih sumungkem wonten ngesaning romo ibu pinanganten kakung ingkang salajengipun sumangga
dening pinangantan sarimbit kaderaken tumuju wonten ing papan sakawit. Lestari yo mugianto berkahe witi. Semoga jumeneng Bapak Ibu pinangantan sarimbit wujuding canelo ugawi utawi duwung kagem wonten ing papan sakawit. Salajengipun Rama Ibu pinanganten kakung kadharaken pinarak, Rama Ibu pinanganten putri kadharaken jumeneng sawetawis saperlu hangapit pinanganten kekalih wonten ing sasana pinajang. Sumangga.